pokoknya brewok lor. Sopo sing operator iki ra roh aku. Sing di konten edi sik mau. Kowe mandek kok izin. Ning kono. Sing di konten edi dileput. Pokok-pokok trindil aku kademen. Emang kolinyi wis mampir kene. Sesuai request kanca-kanca. Aku nah di depan saya ini sudah ada mobilnya tim 3. Tim 3 ini truknya tim 3. Oke. Terus kayak tim 4, terus kayak tim 6, tim 5 ada di sana. Tim timan. Aduh. Kiro kopi tafu nanti. Beh, spawadang. Selain karyawan dilarang masuk. Pasti resiki kita iki. Terus iki kocone ya stasi pasang. Kocone ngarep kita tapi. Terus yang depan sana masih ragangan-ragangan. Ini kacanya cuma di depan atau di tepatnya di pintu-pintu ini. Ini ruko. Truk yang tim 4 ya iki Gigatron. Terus di depan situ sudah ada truk yang tim 2, tim 5 juga sudah di sini. Ini bok-boke planar wis ning kene to. Tak ketok peteng dedet. Tim 1 enggak tahu, belum datang kelihatannya. Nanti ya tim 1. Hutan. Iki bok opo neh iki? Apa iki? Nyapo we? Ya golek video. Lah mesti. Spodo ae. Awakmu ya necis. Iki bok opo iki? Anyar. Oh, sing TJM, sing di Toto Agus mang iki to. Apa iki? Ora ana griller. Lah sing tanggapan ning kono bok apa? Aku ora mampir, arep mampir izin. Brejo sapa sing anu? Sing anu sapa? Heh? Dana. Kacamataan. Di. Wah, dek bos e. Kae apa sing teko kae? Apa iki sing teko iki? Penggayaan nih. Alhamdulillah ya. Tapi teko akhirnya. Konten tani kan mau. Etan langsung. Bagianmu. Bagianmu teko. Petafone teko lor. Penggayaan Edi teko. Guluk. Pasukan guluk speaker. Aku wis tahu. Saiki. Aku lah kowe. Halah, sambemu. YouTuber koyo ngene. Aku ora YouTuber kek. Rambutmu kanting, morning men. Cukuran tentara ya. Ini, Bang. Dulu. Apa? Lama bengale kan. Break dulu. Bukan. Kilor amunisine teko neh. Ndak arep iki isine apa? Isine enggak apa-apa rapi ajarene. Pikir. Nanti ramah barang. Nomor loro. Oh. Kemade Luis madang. Makan malam loh. Bawane adem nih kene. Bar sama Bang Alek ya? Sehat. Ya. Ini apa, Mas? Pikir. Pikir. Arep didekne ning ruko stanor. Boso Edi melok endi? Sik urung roh. Edi nanti ikut Betaho atau ikut semana enggak tahu. Aku kayak Mas Alek. Bang. Aku arep nyepilke ra iso lho, udan deres. Heeh. Kuwi Dragon. Dragon 18 in. Speakernya pakai asli. Asli shifting double magnet. Magnet. Genrenya pakai asli yang TW apa piye? TV.
Vegas. Vegas 212. Vegas 212. Engko tak sebel nih. Hah? 12 kali 2 plus liternya 2 kali 1,8 jadi rasanya jebul di liter ya jebul jadi dijelalak cerong-cerong kalau lambemu ya. Oh. Nah. Lone loro. 15an. Ning dhuwur ya. Betavo. Oh, Betavo lone. 15 W40. Kok dengaran ora apal, Lat? Apal kabeh kali nyebut nyebut iki ngene. Hah? Jangka pendek api. Panjang ya. Bang. Pinjam gasan, Bang. Ya. Ini sopir andalan. Sehat ya, Mas? Pinjam gasan malam. Malam. Malam dari Jakarta jam berapa? Jam 10 pagi. Malam. Oh, malam 10 malam kok ini? Tadi ke Kediri dulu saya. Oh, ke Kediri. Ini terus saya jeblas ke sini. Ke sini. Dari Jakarta loh. Memang jauh sekali terus Jakarta ini. Cuma sopir ngantar di sana-sana. Jadi ini juga tim siji ini manggap. Tanya yang ini. Kemana Mak Ade? Mak Ade. Mas Adit. Enggak puas ada nyiram Mak Ade. Mak Ade Luis. Hah? Jember. Mas di Jember nih. Harus sewo harus Sriwijaya kuwi ya ya. Nah, iki bare roh aku. Ternyata di Jember harus Sriwijaya. Ki iki teko kapan di? Mang apa kapan sampean teko? Isuk Mang. Isuk Mang. Aku ora aruh lho, aku soalnya ra mulih. Lho, turu kan. Kok tragedine iki piye? Tragedi apa? Iya. Agak dia apa piye? Teko iki mung kene. Terape rubuh. Terape rubuh ben pecah kabeh kok. Terape. Lha teko kuwi ben kene. Ning ndi ning ndi lek tembo? Ning ndi? Yo ning pas tanggapan wingi no. Tanggalek wingi no. Bar acara waya bongkar. Hmm. Halo. Santene tendo. Tendo kae pedot. Cowok blok. Ae lo teko halo. Kuwi ning ndi lokasine? Depan ning Tenggalek yo. Tenggalek. Bar nek pule. Neng pule, wah sampe ning Trenggalek to. Neng ngendi pase iki? Pule. Joho pule. Joho, Joho pule. Nah, tapi aman kabeh yo sampean. Wonge aman. Aman. Ya sir pas gak ada wong, Pak. Heh? Enek. Aku tak pelayani pertama wonge aku pelayani. Hmm. Aku oleh isik wonge piye. Sing pedhot apa nek rantene? Rantene, rantene biasane go narep pinggir rek. Cantol di lepas terus cantol dikejluk nih. Masih baru tukang terapi dikejluk nih langsung batang. Ini papat ini 12 kabeh apa cita akhirnya ini 14. Siji. Kok gak miring ini posisinya? Oh berarti itu untuk acara karnaval Mas ya. Acara hajatan. Poli final poli. Poli. Yo karnaval, yo poli, yo ngaji. Kabeh dilayani. Tanggapan ya. Mantu wae. Heeh iya. Mantu. Bele mase. Heh? Bele mase. Mantu ning etan kono besone brewok. Emang sing tak video, tapi arep mandek kok isin. Berarti ning etan kono mang sing nyetale sampean. Nyetale sampean terus kok tinggal diterus nih caca. Kok balik rono nih kawan? Janda mulai nih. Tidak mulai Mak Ade Luis. Kira krono piye dan payung renak ya. Kita rene to. Ya aku ora ben api ya. Ribet. Ku menawa oleh soto no. Lho. Heh. Ora. Kan lu marang renang kan udah dhewe aku mlaku ngono. Heeh. Yowes selamat bekerja Mak Ade Luis. Oke. Ya arep ngoperator ning entan kono lho sing mau lho. Wali mah. Kene udan angin. Dan deres lor. Sik tak mengamankan jaketku kemblok lor. Saiki aku pindah ning ruko asli. Bro elektronik asli Nusantara ning jopo dan deres. Marai. Teh di sana masih ada kesibukan memasang peredam. Terus nanti saya akan tunjukkan yang dipakai.
apa itu Bog Dragon yang di sana itu, yang tadi ditata entrenya pakai ini Vegas, dan juga itu speaker yang warna oranye double magnet ya. Yuk ke sana. Yes. Nah, delok-delok rono. Yang ini Vegas, yang ini. Vegas 212. Nah, ini. Keren. Ki, petolane ndi ngisor? Hah? Petolane ning ngisor ana? Petolane. Sing ning ngisor gak ana kabeh ning dhuwur. Apa ning dhuwur kabeh, Lur? Iya, dipakai ini, Lur. Ini apa yuk? 212 apa? Vegas 212. Vegas 212 lah. Yang dipakai di Dragon yang loh, singo. Saya nengkulan kan? Nah ini. Tampilannya dari depan sangat keren. Pegas tok. Speakernya yang ini yang dipakai speaker ini. Kena barcode. Ini yang nih turbo. Piye iki ning anu? Ini ya Lur. 18 yang 6 coil di turbo. Keren. Tampilannya seperti cangkangnya yo, wah rasa banget. Yang oranye agak berat Lur, soalnya. Kayak Mbak anu, Mbak Sasuninge, Mbak Sila. Nah, seperti ini. Feel the power. Hey. Iya, maksudnya tadi melu-melu. Ya enggak apa-apa lah. Nih, Mbak Doko. Oh, ini kene iki lho. Iki lho bae kan masang. Iki cekekane. Jarine Yudi cekekan. Mangan. Kon mangan apa mangan sik loro. Iki digarap kon masang ngene an. Serapopo. Ning kene kabeh serba bisa. Yo. Wes, dah. Bisa ra? Bisa. Apa? Wong. Kayak ngirisi jatah nah lo. Yes. Kurang jeru. Perang didik lho jane. Gila. Tik nih ya. Oh, ngono. Bengok. Gua apa arepe bengok-bengok awakmu? Nyekek lho. Aku wis parek. Dipakan nang karo Yudi. Serap opo sembarang iso ya. Hati-hati lho, Lur. Nah, masang iki delok wong repot. Ono Lur ya, info malam hari ini. Yang kemarin kemarin tadi suruh nyepil truk-truk ya kuwi mang truke sing wis teko tim siji ning Jember Jos ya. Jarine cah-cah wong ning Jember Arus Sriwijaya. Terus iki mang proses pemasangan apa jenis kilo apa jenis peredam
ditemani Mbak cantik-cantik. Oke, sekian dari saya, ya. Mohon maaf bila ada kesalahan kata dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Salam sejahtera bagi kita semuanya. See you next time.